Kopi Buka. Mohonlah sangat kepada Bapak Panitia sebuah sinar lampu yang arahnya menuju ke pentas aneka tunggal, mohon segera tutup atau dimatikan dikarenakan mengganggu jalannya pentas. Thank you.
sedih si mantan ilang ayune mimi anggun saya Doni mana seniwati manungke minggu daya sedia menangkani warisan sing para wangi warisan Mama teguh,
barang jamu mama yang tebu foto menilang selawas pola nena peti nama mani mama yang tebu sereng mama seturi kedih sakit tawa coba pendek sina bawana kusanya kere wong siji man garapan sepadi kulang mamai teku kangge gadung bare mamai satore ketik mama satore wong sing paling sayang nang man sakit tawang sari dewi sareng mamai angka mamai angka jompo kalas pali manan tabala lewas mamai teku kulane tabak nyina kelingan kenang sayang mamai teku kelingan kenang mani kelingan kenang sayang keturak Katon mama tekus sing ditembangi sareng mama satori de minangkane ora mati minangkane wong sing tawang sari dhewe kok kang sayang lan emang aduh mama teku ngatur Oh,
Kalau pasti pilih kira-kira kesawatnya, kali kulasa.